Gandeng sampean wis gawe perkara wis nantang karo anak-anak Semar, kula sing gawe sayembara. Lho, kowe gawe sayembara apa, Petro? Sapa sing iso cilik dene ngungkuli kadigdaning Nala Garing Petro Bagong Bapak Mang Boyong. Ning nek sampean ora iso ngalahke anak-anake Semar, Taunana Windanana, sampean ora bakal boyong Bapak Semar. Oh, gandhok blek utus walu kembal Semarante, abela. Ya ngono kok nantang karo Begawan Duna. Mboten perkara nantang ning kula nuruti napa sing dikarepe Begawan Duna. Metu Jawa, arek kekan gunung sing tanpa gunaya. Kaya apa aku sing bakal tekan ning Bagong. Ya mung gumunku biasane sing sok kluwak-kluwak kuwi Bagong kok iki kaya lesu lesah ora duwe kekuatan. Bapakne arep diboyong ning Ngastina barang tanpa duwe karekat mbelani karo bapakne. Kowe kok dengaren meneng wae, Gong. Aku wis terlalu terkenal. Dadi aku gawe kesempatan karo kowe karo Petro iki men iso ngembari karo aku. Nah aku sing eksis terus. Nah aku sing ketok terus, lha mar ketok sokapan. Wah iya, Petro ya ora ketok sokapan. Wis aku gawe kesempatan karo kowe, mulane kowe do matur nuwun karo aku. Oh iya. Tekah tujuk Kisena Nugroho. Bismillah. Blegegek gek sadulita mel. Sarawuh ndika lancur Pandhawa. Ndara kula Ndara Antasena wilujeng rawuhipun wonten Karang Kadempel Den. Pangestune kakekne Semar slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur ya kakekne Semar. Nggih kula tampi. Dawa sami-sami Ndara. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padukuhan ing Karang Kadempel. Wis ora kurang prayoga padukuhan Karang Kadempel kene kae. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Siwa Semar ndak tampa. Ora liwat mung dibos padha-padha. Aku ngaturake pamujiku kunduk ngersaning Kyai Nayantaka. Wah, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, Siwa Semar. Ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi engko jimat dayanana ing kasantosan. Dipun sami sekecaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel, Ndara Antasena, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca. Wis ora kurang prayoga kae. Kurang prayoga Kyai Semar. Yo. Apa Semar wis ora kurang prayoga. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antasena. Pangestumu slamet tekaku reng. Katur. Aku ngaturake saleh aneh-aneh. Kula niku mung batur kok panjenengan ngaturaken pangestu. Jamak lumrahe aku tinemu muda, kowe luwih tuwa, mula alame sing enom tansah ngaturake sembah marang sing tuwa. Oh nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja pareng ngaturaken wilujeng rawuhipun Nala Garing slamet tekaku. Bersembah kula katur nggih Ndara. Iya tak tampa Nala Garing. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang prayoga. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Nala Garing tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den Ndara Antasena, ya Tra tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Tra, kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Iya Mitra tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pundi engko jimat Ndara Gatotkaca. Bekti kula kunjuk, ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, dipun sekecaken anggenipun sampun lenggah. Ya wis ora kepenak, Tru. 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 Isa beda-beda ya. Ndara Antasena bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya wer. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Antarja, ya Bagong tak tampa. Ndara Gatotkaca, ya Bagong tak tampa. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, ya Bagong wis ora kepenak. Ndara. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Dene rawuhipun Ndara-ndara kula wonten ing sudung kula Karang Kadempel mriki
mituhu undangan ingkang sampun kula aturaken dhateng ngersanipun ndara-ndara kula inggih menika sedan. Bila dinten sak menika kula ngrawuhaken ndara-ndara menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun ndara-ndara kula. Gawe kaget nganti aku bebarengan kelawan Kakang Antarja Kakang Gatut sowan ning Pedukuhan Karakadempel kene, janjane eneng apa to, Kae? Keparengake dimidhangetake sak kathahing para kawula ndaturi paring dawuh nang kene. Nah nek pancen kuwi wadi, ayo golek papan sing sepi sepen paringa dawuh karo anak-anak Jodipati sing wis sowan ngersani kakekne Semar. Mboten wonten sing wadi, mboten wonten sing rahasia. Niki ngeten nggih, Den. Kula niku kaget wong dasare kula niku namung derajate ngaceplik. Kula niku mung wong loro saudon telu saurupan. Kula niki mung batur. Ewadene lah kok kula niku nampi sasmitaning Jawata. Nampa sasmitaning dewa bilih dewa badhe matedhaken wahyu kamulyan. Nah, gandeng wahyu menika sinten kemawon mesti bakal nggayuh wahyu. Wonten pundi papan jero wahyu menika tertentu dipun gayuh dening sadengah titah. Mula gandeng daeng wahyu pengajaping ati kula wahyu niku ya ora bakal tinampa dening sapa wae. Ning tinampa dening Bendara kula Pandhawa. Ya pancen bener. Ning adakane pendak-pendak dewa badhe medhaken kanugrahan niku mesti akeh godane, akeh pacobane. Lah angka kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur. Nek nganti godha niku ngungkuli karo kabisan kula, mesti wahyu cul saking angganipun ingkang abdipun Semar. Mula gandeng pengajaping ati kula niku sing nampa wahyu niku para Pandhawa. Lah, kula ngundangi sampeyan-sampeyan rawuh enten Pedukuhan menika supados bantu kalih kula supaya saya sentosa, saya kuat kiwa tengening Semar. Dadi nek enten wong-wong sing ajeng ngruda peksa ayo tumedhaing kanugrahan menika, kula ora kuwatir nggondheli kalian wahyu sing pun mapan teng Karakadempel niki, Ndara Antasena. Oh ngono to, Kek? Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku mesti mituhu dawuh kakene Semar. Yen pancen Siwanayantaka butuh marang kekuataning para putra Pandhawa mligining putra Jodipati, aku saguh kadhawan apa wae, Bu. Semono aku saguh kadhawan apa wae. Siwa Semar paringa dawuh apa ing tak tindakake. Mboten sarepot-repot. Sawetawis sami lenggah wonten ing Karakadempel ngrencangi kula lan anak-anak kula anggenipun jagi kanugrahan menika sampun ngantos dawah wonten astanipun tetiang ingkang watakipun angkara budinipun candala. Namung niku mawon boten werna-werna penjaluk kula Kandara. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakinawang sesangka. Nalendra Pekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kura-kura rek kiri-kiri. Nanggono magawe gelari rawang-wang. Dereng ngantos paripurna Mbah Wacana. Kasaru rawing Begawan Drona Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh wonten ing Padukuhan Karakadempel. Dumrajak tanpa harapan karya cingak lulah Nayantaka wau. Yes.
ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Blegek-kekugek sak tulita mel tak kira daya ngeteri berkat mboten pangling penemban Durna wilujeng rawuhipun sang tapa gandhak bleguduk suaru gembel somorante hawela ya Semar Badrana ya slamet tekaku lering sambikala aku ngaturake pamujiku katur ya Semar inggih kula tampi Rekayana Patih Ndara Patih kula ngaturaken bekti kula kunju iya Semar ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar inggih kula pundhinga jimat paripih janur gunung kadingaren Priagung negari Ngastina kok rawuh teng Karang Kadempel menika wonten menapa Den marang kula cemadung dawuh ing abdipun Semar nedya ngangelungaken jangga nilingaken Karna iki ngene ya Semar ingin sepisan mramtakun ing Karang Kadempel kuwi tilik uripe Panakawan klebu kowe anakmu Gareng Petruk kelawan Bagong jan nyatane nadyan kowe kuwi Panakawaning para Pandhawa kowe kuwi manan Panakawaning negara Ngamarta ning ora ketang sithik nggonmu tepung karo aku kuwi ora mung sedina rong dina nanging wis tetahunan Semar nggih mula ora ana aneh yen to aku duwe rasa migatekake lawan uripmu sak anak-anakmu wah matur nuwun Mremban matur nuwun sing manah kula dene sak banjure Prantaku ning Karang Kadempel iki ora kesaka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana. Ing wigatine supaya sowan ning Karang Kadempel. Nah, kowe tak critani ya Semar. Wis ana 3 sasi iki negara Ngastina ketaman prahara. Negara Ngastina ketaman plegebluk. Negara Ngastina ketaman ruhara. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Akeh para kawula ingkang padha nandhang raga. Lan kowe tak kandhani ya Semar. Tetanduran, tetanenan padha lesah, blasah kaya babatan pacik ora iso tukel. Tetanduran ora iso tukul ngrembaka wekasan larang sandang lan larang pangan. Mula ora aneh yen ta tumurun negara Ngastina kuwi ketaman lelara ingkang gegirisi. Nggih. Mangka wis ora kurang-kurang nggonku ngrawake para brahmana para resi. Pripun to Kakang Durna? Lho rada memeng supaya nambah rengkaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya. Mula nalika semana aku tumuli manekung marang ngersaning para Jawata lan entuk sasmitaning dewa, sasmitaning gaib. Ingkang dumeling ana ing Karna. Ming swara tok. Lajeng swantenipun menika menapa? Ngene. Durna. Yen kowe dipasrahi kalawan Duryudana supaya gawe waliyaning negara Ngastina kuwi gampang. Waton Ngastina kuwi dirawuhi menungsa suci. Sang Pamong Agung. Ya kuwi pamonging para Pandhawa. Sang Hyang Ismaya ing mapan kanggo pawadan sing werna-werna. Ming sedhela kok Semar. Ming saknya nyuk ming saknyuk teka nang negara Ngastina tumuli mengko nek Ngastina ki sirep kosike to mbok sing anu duta ngrampungi karya ora mung duta kanggonan ning duta ngrampungi karya dadi
Yen kowe ora gelem tak bayar marang negara Ngastina. Oh, apa kelakon aku kudu nganggo cara sing kasar Semar. Nek kowe ora iso diremplas nganggo sing halus. Kepesa kowe nganggo tak cara kanthi sing kasar. Tegese kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Aku ora bakal wedi karo kowe. Najan kowe didep dening anak-anakmu, ning aku ora bakal mundur sejangkah, ora bakal mundur. Mergo aku wedi karo anak-anakmu. Aku bakal cepatani karo kowe lan nyembadani karo kowe. Nek perlu aku mentolo karo anak-anakmu, Nala Gareng, Petruk, Bagong nek arep belani karo bapane. Aku sing bakal mentolo karo kowe. Engko nek anakmu tekan ning pati, mong kari mboyong kowe Semar. Kuwi munggo sing dadi apa jeneng kuwi? Kesaguaning Begawan Durna. Wis ngono wae. Nek kowe ora gelem tumuli sowan ana ing negara Ngastina, nek kowe tak jiat anakmu mbelani, anakmu ingkang tak korbanke Semar. Ing kagiat risang kapirangul nangkul kinempet kempet dosang reknaning bawana. Oh, penemban. Nek sampean ngendika kaya ngoten, pancen niate Petruk ajeng belani karo bapak. Ning sampean wis ngendika nek anak-anakmu belani karo bapakne, anak-anakmu bakal sembadani. Sani ngeten. Gandeng sampean wis gawe perkara, wis nantang karo anak-anak Semar, kula sing gawe sayembara. Lho, kowe gawe sayembara apa Petruk? Sapa sing iso diarani Nala Gareng, Petruk, Bagong, bapak Mang Boyong. Ning nek sampean ora iso ngalahke anak-anake Semar, Taunana Windanana, sampean ora bakal mboyong Bapak Semar. Oh, kandhak blak utuk swalu kembal Semarante, Semarante. Abela, abela. Ya ngono kok nantang karo Begawan Durna. Mboten perkara nantang ning kula nuruti napa sing dikarepe Begawan Durna. Metu Jawa, arah kekan gunung sing tanpa kunaya. Kaya apa aku sing bakal tekan ning Bapak. Sukalima sing rawuh mriki niate ajeng boyong kula ning kura mboten purun terus diwangsuli kalih Petruk dadi regejegan iki mengke bakal dadi ajanging pasulayan. Truk pripun Den? Ora sawedi nek pancen kowe mbelani karo bapakmu nek ana nesuning Sata Kurawa aku tanggung jawab. Matur sembah nuwun. Ya mung gumunku biasane sing sok kluwak-kluwak kuwi Bagong-Bagong kok iki kaya lesu lesah ora duwe kekuatan. Bapakne arep diboyong ning Ngastina barang tanpa duwe karekat mbelani karo bapakne. Kowe kok dengaran meneng wae, Gong. Aku wis terlalu terkenal. Dadi aku gawe kesempatan karo kowe karo Petruk iki men iso ngembari karo aku. Nah aku sing eksis terus. Nah aku sing ketok terus, lha mar ketok sok kapan? Wah iya, Petruk ya ora ketok sok kapan. Wis aku gawe kesempatan karo kowe, mula kowe do matur nuwun karo aku. Oh iya. Ayah. Ning rayo temandang belani bapak. Ah mesti nek nggon temandang belani bapak, mesti metu. Belani bapak. Wis Pak, bapak lenggah sing prayoga Kurawa ben ditandangi anak-anak dibantu karo Ndarantasena. Wis kek. Sampeyan lenggah sing kepenak. Kula tak undurke. Mengke nek kula pun mundur sampeyan piyai tiga mlumpuk nggih. Lho. Areng apa? Kula ajeng enten atur sing kula kunjahaken ndara-ndara kula Ndarantasena, Ndarantarja, Ndarakarkaca. Ya, aku manut pun bubar dinten menika. Ayo reng metu reng ya. Ya Gong metu ya Gong. Ya, nek ora iso sakal aku nek metu ki. Saiki metu njaba methuke kula. Oke, siap ya. Oh
kedadian patut kok. Tinon mapakarka soto. Takapira Kresna parta maneher saktinira. Ki Atutkaca warma inggih. Dambyak-dambyak lampahing para sata Kurawa wonten ing Karang Kadempel. Wanter ngendikaning Bapa Penemban Durna, yen to Kakang Semar ora keduga kaboyong marang negara Ngastina. Monggo yen negara Ngastina ora kelenggan Kakang Semar, kawulane saya akeh kang padha tekaning pati merga kasempya ing pegebluk temandu ana negara Ngastina. Kyai Semar nembe wonten kewajiban mila mangke menawi sampun purna kewajiban badhe kula sowanaken wonten negari Ngastina. Ora kudu saiki. Mboten saged yen ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa. Menawi Siwa Karta Parma kedah mekaten nuwun pamunten paripaksa kula ingkang ngunduraken para sata Kurawa. Lho, wani karaos ingkang kula ajri menapanipun Siwa. Abang seneng kalikat kodhek kok simbar coco. Wong Malang mentis nyonggang sir. Wani karo ajri menapa? Leno main tebak danemene marganing patimu menawi wonten kirang tata krapi kula nyuwun pamunten Siwa Karta Warma. Panggawa Kurawa ganep 100 niku nek cuwan utawa teka teng Karang Kadempel mboyong Kakang Semar. Monggo sampeyan dadak sumbar sing werna-werna. Niku nek ajeng menang karo anak-anak Pandhawa sing mbelani kali Semar niku ibarate kaya dene ngoyahi segara. Mboten ajeng kelakon. Apa?
pisan ora pindho mesti Kurawa kalah Gede Pati. Mboten ming pisan pindho. Wong salwangsul Kurawa niku mesti kalah. Lah terus kula kudu pripun? Wangsul riyin golek wektu sing pas supaya iso mboyong kali Semar teng negara Ngastina. Nek perlu aja nganti konangan anak-anake utawa anak-anak Pandhawa. Kados mboten saniki, mboten saniki. Jeng napa? Akhir bulan. Oh, sesuai banget mundur yen Kakang Dewa mundur yen. Sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimban telenging kalbu Semar Siwa Semar ning opo? Kula wau pun matur lho. Kula niku janjane dadi lantaran tumedhaki kanugrahan. Saniki kula tak takon. Sampeyan seneng mboten nek Wahyu niku sing nampa Pandhawa? Wong tuwa sampeyan mestine aku seneng. Syarate wonten 3. Syarate apa? Wahyu niku bakal kababar mancing angganipun para Pandhawa nek sampeyan iso ngaturke pusaka 3. 1 Pustaka Jamus Klimasada, angka 2 Senjata Cakra. Angka 3 Kyai Alugara. Pun niku kula pasrahke sampeyan. Mangdum. Pun. Kula ajeng mangan jenang sungsum. Iya kan? Aku tak sowane negara Ndarawati nyuwun Jata Cakra. Kakang Antarja, aku tak sowane Wadukara nyuwun Kyai Alugara. Nek ngono, aku sing bakal nyuwun marang resaning para punden Pandhawa. Yen ngono ayo didum supaya enggal kalaksanan penjanganing Kyai Semar. Yo, budal dina iki sewang-sewangan laku, Kang. Yo, Dimas. Katon sowane Atmajam wing Randu Gumbala Antasena. Wah, caidan. Sowan mongko tanpa taliwara. Antasena padha rareja sak praptamu nggir. Slamet tekaku, Pakdi. Ngaturke bektiku kunjuk. Iya nggir ndak tampa liwat pangestuku tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ulum dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan ngaturake bektiku lan Pakdi. Rama Kyai Jodipati lan Paman Janaka. Dene ndungkap angka 2, sowanku lan kejaba mung diutus dening kakekne Semar sing wigati kakekne Semar mbutuhake pusaka negara Ngamarta. Ya kuwi winastan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mula sowanku ngersaning Pakde tak wanek-wanekke matur ngersaning Pakde Punta. Aku nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada bakal ndaturake marang kakekne Semar Badranaya. Nek diparingake matur nuwun dene ora aku diweling karo kakekne Semar dikeparengake ngapuk ana ing negara Ngamarta, Pakde. Gunjang Kanjeng langit kalapelapaton lerkin sanging risang mawe gandrum ing Antasena teka sugal. Terus Kakang Semar kuwi derajate apa?
Kakang Nayantaka derajate amung Panakawan teka maringi palilah kelawan kowe supaya ngamuk ning Praja Ngamarta. Monggo kene iki papan dununge pepundhenmu, kene iki papan dununge wong atuwamu. Antasena, yen to pancen kaya mengkono nggir, paripaksa pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada ora bakal ndak paringake marang kowe. Nek ora tok paringake, aku ngamuk nang negara Ngamarta. Apa kira-kira kowe wani kalawan wong atuwamu? Wah, Caidan. Wani karo wong tuamu wakmu Puntadewa kakangku. Wah, ora mbok jabel ucapmu tak seret saka daton. Ora mbok jabel ucapmu aja nglakon dosa. Ana anak tak idak-idak legane atiku. Wah, isih begogok nek kono. Wedi karo bapakmu. Pak, aku dikongkon kakane Semar. Monggo aku wis agung ngaturke pustaka Jamus Lima Sada ngersane kakane Semar. Prasetyaning jiwa satriya kaya anakmu iki tinimbangane aku bali ning ngarepe kakane Semar, aku ora iso nggawa pustaka Jamus Lima Sada, tegese aku ngelincati apa sing wis tak ucapake. Satriya iki nek nganti ngelincati apa sing wis diucapake lan ora kasembadan lan ora jumbuh kalawan apa sing wis diucapke, tetel jiwaning kasatriyan tinimbane aku kelangan jiwa kasatriyan, aku idak-idakan ning kene, men mati ning kene ora apa-apa, Pak. Pakde ngetokke pusaka boyongan marang ngersaning Kakang Semar nanging wanti-wanti kang dadi wekasing wakmu Puntadewa yen wis purna pedamelaning Kakang Nayantaka. Pusaka balekna ning ngersaning wakmu Puntadewa. Njaluk pamit Pakde, matur nuwun. Permana remang oswa umyong ambrengeng kadi karunaning kaswase dosang gondo Astratmaja barep kakangku teka ngiklasake pusaka marang anakku Antasena sing mbutuhake Semar. Mompo apa kang dadi ature Antasena jumbuh kelawan jiwa kasatriyane. Mula tinimbangane anakku Antasena mengko tekaning pati merga mbok Pulasara sapa ndak paringake. Wah, yen nganti pisah lan para Pandhawa, Pandhawa aja nganti keri ayo sumusul marang Karang Kadempel Werkudara. Kata dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna iladala jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Gatotkaca ih kasinggihanmu sumengka nggonmu swaneng ngersaning wakmu ing Ndarawati kula pringgondani ana wigati apa sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih mundi ngemban dawa timbalanipun Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar ya gene. Badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ndarawati.
ngambil pusaka negara Ndarawati apa ingkang bakal diambil dening Kakang Semar? Ngendikanipun Siwanayantaka utusan dhateng pun Gatotkaca. Bilih sak mangke pusaka Ndarawati senjata cakra kepareng boten kepareng badhe kula suwun ngambil kaya boyong. Kula aturaken dhateng Kang Siwanayantaka wa Prabu Ndarawati. Kosek, aku tak nyuwun prisa. Awakmu tak takon marang siramu ya nggih, Nuri. Aja mbok tutup-tutupi nanging kowe prasaja. Sira Ulup diutus dening ngambil senjata cakra. Gatotkaca budal sowan ngersane awakmu Ndarawati kasinggihan. Aku tak takon pawadane apa, dasare apa. Ayo saiki jujur. Yen kula pringgondani gelem jujur kelawan awakmu Ndarawati, tak paringake, nanging yen ora jujur ora bakal tak paringake. Mboten, Bu. Iya, Gage. Matur ing prasaja nggih. Yata laruta saking kutha Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri ing Kakang Nayantaka Siwanayantaka dados lantaran tumedhaing kanugrahan inggih menika wahyu kamulyan. Kinarya syarat srana supados Pandhawa ingkang nampi wahyu kedah wonten pusaka 3 pustaka Jamus Krimasada senjata cakra lan Kyai Alugara wa Prabu Ndarawati jagat dewa Bathara Gatut. Sawise sira kula pringgondani nampa pusaka senjata cakra, Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Parapaduka badhe nyuwun priksa menapa? Sing gayuh Alugara sapa? Kadang kula Kakang Mas Hanantarja inggih Kakang Mas Antarja. Budal menyang Mandura kasinggihan mekaten tak susule kowe budal ning Karang Kadempel mengko ndak kriwikan dadi grojokan geguyung pisan. Narapati tuwinares Sora Kresna langkung tresnanira marang Wiyapan jagat waisane Bathara Bathara jagat kasih ngoten lho. Sowan Nanpati nimbalan marang negara ing Mandura widodha salakumu niring sambikula. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi utawi ingkang putra kunjung kersa paduka Kanjeng Woh ing Mandura. Ya, tak tampa ralat pangestuku tampanono. Lho pundi nggo jimat warib. Dayanana ing kasantosan. Wigatine apa? Ngemban dawuh timbalanipun Siwanayantaka supados ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Woh ing Mandura. Bila dikalengkan sak mangke Siwanayantaka mbetahaken pusaka negara Mandura. Lho, mbutuhke pusaka negara Mandura piye tegese? Kula dipun dawuh supados nyuwun ngambil pusaka Mandura. Pusaka Mandura apa? Kyai Alugara ageman dalem sinuwun Prabu Mandura. Wah, dal karepe dhewe. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Wah. Lah kok dadi sak derajate Semar kok kepengin nyuwun ngambil wujuding Kyai Alugara. Antarsa, monggo kowe tak kongkon, monggo kowe dikongkon ana negara Mandura tanpa wigih ringa-ringa tanpa isa mbedakake antaraning Nata Mandura kelawan Semar Badranaya. Semar mung derajate ngaceplik, Semar ki mung Panakawan, Semar ki mung Batur,
Lah kok dadi kowe abot Semar trimane wakmu ing Mandura. Apa kira-kira apa pusaka ora tak barengake marang kowe? Niatmu piye? Badhe ngruda paripeksa. Lho, wani karo Baladewa. Iki kula ajri menapa, Wah, lakon glendang negara kare. Kundang Kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Yai Ndorowati. Ih, kasinggihan kula ingkang sowan. Aja mbok penggak. Menungso kaya Antarja Nadyan kuwi anake Werkudara. Nanging mulang sarak awan pun Kakang. Ing atase aku persasat kaya didak derajate ning Kakang Nayantaka. Mung sak Semar wae aku nyuwun ngambil kaya Yalugara moko Yalugara maning pun Kakang. Aja derajate manungsa dewa, wae ora tak keparengake ngambil pusaka Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil pusaka Alugara ki anggere piye? Koko Prabu kula aturi sare sawetawis. Kula badhe munjuk atur. Lho. Munjuke sapa? Munjuk atur. Siadhar paring pangandika apa? Kakang Semar nyuwun ngambil Alugara menika mboten namung kinarya bab ing ngenteng nanging nuwun sewu. Menika kala wau Gatotkaca ugi ngampir senjata cakra. Lho, Gatotkaca ya ngampil senjata cakra. Inggih. Ndok paring ngampil, kula paringi ngampil amargi badhe dados sarana tumedhaking kanugrahan. Oh, mudune wayu wayu kamulyan ingkang Kakang Semar dados lantaran syarat tigang perkawis menika dadipun leksanani. Mangke menawi pusaka tiga sampun mlempak wonten Karang Kadempel. Wahyu badhe tumedhak angkahipun Kakang Semar ing para Pandhawa. Ngono apa ya Antarja? Kasinggan mekaten wau. Ah, tampanono Alugara, tampanono Alugara. panuwun nggih Den Ndara Antasena. Iya kae padha-padha. Ndara Gatotkaca ngaturaken panuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja ngaturaken panuwun. Iya Siwa Nayantaka. Sinuwun Punta, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ndara Setyaki.
mantan dapure Bagong. Teko-teko tak kira nek piyayi. Kakang Badrana ya nggih. Pancen kula nampi dawuhing dewa kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan. Pusaka pancen dadi syarat supaya sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Nek mboten ngoten ndak sampeyan ora rawuh teng mriki. Kedhisikan sing padha gayuh kanugrahan, sing padha ngerti nek enten kanugrahan tumedhak naminipun Wahyu Kamulyan. Gandeng pun jangkep jumbuh lan ngendikanipun Sang Hyang Padawenang ya Sangase Prana. Monggo Gus kula aturi nampi Wahyu Kamulyan muga-muga Pandhawa sak pujanggane klebu Ndara Baladewa nampi kamulyan wiwit dinten sakmenika ngantos sak terusipun Ndara. Ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan Kyai Semar nggih. Purnaning gati Sura Sudira janing Kang Rat Sobrah Cota kaping Darmastuti Rahayu Samya Makarya Rahayu Samya Pinanggih. Mugi-mugi wilujeng ayom-ayom tentrem lan tansah nampi barokah sing gawe urip. Sing ala dibuang sing becik awi sami dipun padosi saing-saing. Strayani binatang sengoi iki Bagong us aja ngawur-ngawur lha nomeripanmu gaten agamamu jungkuna sam nata mandira Prabu Baladewan Pitawasi Jatra nampa rasa napa ning manjaba iki manjaba Pudarjana lan sapiturute mungsu wong edan ki cilaka aku wong edan piye piye nyawang aku ora nata mandira Prabu Baladewa Iwaning Pitawasi Jatra yen nampa rasa Pudarjana muji manjaba cilaka iki Bagong wis nesu tenan. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Posing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Melu mayang seprono 19 orang gatake jejeki modane. Tekah kunjuk Kiseno Nugroho. Blegeku gek sak dulita mel. Nala Gareng iki ora pangling kaya penemban Durna sing rawuh ning Karang Kadempel. Gondhok iya, Pak. Marek kleru to, Pak? Iya. Gondhok Bleguduk iki dheke Begawan Durna kok kowe muni gondhok ngapa? Aku nek weruh Begawan Durna iki kaya arep ngucap lelageane. Blegegku geguk. Ora ta ya iku mah do ijol-ijolan iki kepiye ta iki? Gondhok Bleguduk selalu gembel Semarante hawala. Iya Semar, aku ing ngrapta ning Karang Kadempel. Wilujeng Perempuan. Slamet tekaku. Rakyana Pati wilujeng Nyai Semar slamet tekaku niring Sambikala. Enten apa Penemban? Lah kok janur gunung kadingaren Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Sawise satata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badrana ning Pedukuhan Karang Kadempel kene. Lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dene aku sowan ning Karang Kadempel. Siji tilik marang Kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka 2. Sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjihake babakan sasmita yang mesti nampa dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana nampa sasmita saka dewa
yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ingaranan wahyu katentreman. Mongko sasmitaning Jawata ingkang ditampa dening anak Prabu Duryudana, wahyu mau sing dadi lantaran tumedhaking wahyu mau kowe Semar. Kowe anak Prabu Duryudana utusan nglawan aku supaya sowan ning Karang Kadempel takon marang Semar Badranaya. Syarat-syaratane apa? Lan bakal tumedhaking wahyu mau mapan menyang endi? Kowe blaka. Yen kowe gelem blaka aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Upama to blakamu mau dadak nganggo pitukon. Kowe blaka ning dadak nganggo pitukon kowe kandha. Kandha Semar, kowe njaluk apa? Kowe butuh apa? Tur dasare kowe rasa njaluk kowe aku wis melas karo kowe. Kowe iki dadi abdi ning Pandhawa wis pirang-pirang puluh taun. Uripmu ora ana undhake babar blas. Omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah. Ora tau tok bangun. Ora tau tok gawe becik. Uripmu ya sarwa sekeng mlarat. Mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih, dadi wong sing kajen keringan. Wong urip nang alam padang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bondo donya kuwi, nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, saranana kowe blaka menyang didununging wahyu katentreman. Tumedhake menyang endi syarate apa? Yen kowe gelem blaka, kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi. Kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi. Yen perlu omahmu iki dibongkar. Terus rasa didandani. Piye kae? Ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora didandani. Tegese ora usah dadak didandani nganggo uba rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar. Ngono lho. Diganti sing anyar. Ngono? Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 prangkul. Semar, apa sing dikendikake Kakang Durna kuwi pancen kepara nyata aku dadi seksi. Mula iki ming gampang banget. Iki gampang banget kowe ming cukup walaka wae, kowe ming cukup blaka. Tumedhaking wahyu kuwi eneng kene, kuwi gampang. Kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa kowe nyuwun kreta kencana ingkang ditretes inten, ditarik kuda 8 cacahe. Kowe nek ndi-ndi ora usah dadak kangelan nite kreta, saben kreta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng kajen keringan? Lho, kowe rungokno Semar. Kowe bakal diwenehi kreta kencana. Mengko yen kowe diwenehi kreta kencana, anakmu telu Gareng Petro Bagong kuwi bakal tak wenehi kreta sing diusung karo wong papat. Truk. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kreta diusung wong papat iki bandosa. Wah, tapuk cangkeme. Kosike. Sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyuwun apa bakal tak wenehi. Wis, ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti menyang endi tumurun ning wahyu katentreman lan apa syarat-syaratane. Oh, Semar, tinimbangane aku bali didukani ning anak Prabu Duryudana, luwung aku ning kene amun-amun. Nek perlu aku kudu ngrudo peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe. Ora bakal sulap karo kowe Semar Badranaya. Rasa Semar iki tugasku iki. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Penemban Durna. Lho, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki Gareng kae Petruk iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi, nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, mergo pendak dina aku Gareng karo Petruk ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati, pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen.
Semar Swita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane mbiyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih, Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Merga Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik. Dadi kawula ya kawula sing becik. Dadi dukuh-dukuh sing apik, RT sing apik. Dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau weruh ana wong mati dirugi dhuwit tau? Kowe wae njajal ya sesuk. Penyakit to. Ameng bondo donya kok dumukke Semar, mbok keke aku. Piye kowe? Nesu ora positif kuwi piye kowe? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar, nek kowe ora gelem menduduke ditumru ning Wahyu, kowe bakal tak ruda paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap ingsun. Mana? Hamba. Nesu tenan aku nek kowe arep ruda paripeksa karo Semar. Semari bapak kowe. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor 2 sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tartak. Ruda paripeksa ben. Kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek kowe ruda paripeksa boleh, silakan. No comment. Maksudnya piye maksudnya? Ora masalah lho, no problem. Kok no comment? No problem. Ada. Ora masalah. Problem kok problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Ora apa. Anggere kowe iso nglangkahi kuwandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok bali karo kekuatane Bagong. Ning kene iki ana piyayi tak gawe wirang tenan. Wis kulino aku nek tak kenjop. Metu njaba dipate Kurawa diketap tenan. Bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan merga saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa?